aku ki arek ngandani karo kowe ora usah sok ngandani kowe ki meng SD aku insinyur kok nyepelekke ora sakarmu sakarmu nek ana apa-apa tanggungen dhewe tak tanggung dhewe ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku nemban lho iki Bagong heeh arek apa lho ora basa karo aku ora basa ki mengkari kelakuanmu nek kelakuanmu apik kowe tak basani nek kelakuanmu erek ora sudi aku basani kowe arep kowe wujude brahmana kaya ngono ketemu putih serbanmu putih nek mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat nggo ngopo aku basa karo kowe ora iki tenanan iki yen ngono kowe arep belani karo bapakmu mesti iki bapakku kowe iki sirah iku ada iki kurang ajar lah iki bapakku kowe padake bapakku kowe sing paling tak tresnani aku wis karo simbok ora pati kok tresno lho sebabe apa arep tak pe ora gelem cah edan ora Semar Bawaduna katuran Karaharjan lho menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki dherekaken Yai Prabu Ndorowati bapa penemban oh syukur syukur nggih syukur katuran Karaharjan rawuhipun wilujeng nering sambikala sowan kula wonten ing Karang Kadempel salam lakin kula katur nggih anak Prabu Mandura sampun kula tampi bapa penemban Durna dipun sekecaken lenggahipun oh nggih nggih sampun boten kirang prayogi wah Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur anak lanang aning-aning dita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang pangestune bapak tampanana ya nggih cah bagus ya tak gegem dadiake jimat prayogakno nggon kula lenggah wis ora kurang prayoga Werkudara bapa penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk bapa penemban ngemputra pun Arjuna Janaka Permadi tak tampa pangestune bapak tampanana ya Permadi kula pendhinggo jimat paripin dayanana ingkang santursan dipun sekecaken anggenipun lenggah oh iya iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak nala Gareng Petruk Bagong penemban Durna rawuh ngaturno bekti ayo kowe sireng sing tuwa urut penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk nala Gareng tak tampa pangestune Begawan Durna tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pundhinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonan pun kaya-kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten. Mboten perembahan. Syukur, syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Heeh, kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya ta? Nggih, nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kanthong bolong tak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Kula pundhinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogekaken nggih penemban. Oh iya iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Duran Durna. Gondeng penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung nggih penemban. Oh iya iya Bagong-bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patoso ketingal. Oh iya iya ora apa-apa sing bakul ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pundhinggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Heeh heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Oh, mbok kapan-kapan iku serimbit Begawan Durna ali Mbah Putri nek kira-kira isin ya nganggo andong mbok sik apik gong nek omong ora nglarani ati senengane kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e oh iya iya tak tampa ning ra ora ndek niat ngina karo aku kok mboten sampeyan pendhita kula ming batur kok prayogakaken lenggahipun nggih penemban oh iya iya wis ora kurang kepenak ajeng ngunjuk napa lho apa kowe kuat nyuguh Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh. Napa kopi? Napa wedang uwuh? Wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi. Nggih sik tak nyapu sik. Lho, kok dadak nyapu ha nglumpukke uwuh sik.
Wah, jengkolmu melacat ora. Wis anane, sanane. Nggih, matur nuwun. Teh mawon nggih. Ah, wis teh yo apik. 7000. Wo, didol rupane. Nek kopi 8000 as. Sendokan gulane rong sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, wis sa ngombe wis. Ngelak-ngelakan yo ben. Oh, nggih mpun nek mboten ngunjuk. Ah, penemban. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ing abdi pun Semar Cemadong dawuh. Ah iki ngene ya Semar. Prantaku nang Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus. Padha gudel bingung. Disababake wis ana ten sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Welaing Jawata, ketaman Pegebluk. Monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangi sandening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar Pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paring sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina iso malu ya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Ah, mula prataku ning Karang Kadempel iki Semar, minangka pengawake Nalendra Ngastina, minangka utusane Nalendra Ngastina, aku iki pengen mboyong karo kowe, tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi nadan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeke para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ning dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki, dina samengko aku diutus dening Anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi Anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upami ya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodanganmu Semar, kalodangan tumrap kowe, kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Loh, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi Anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit cuwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa tekan sprene iki kok omahmu blas ora ana, undhakane babar blas. Pendhapamu ya wis ming kaya ngene iki, wandene bali wis mamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina, kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina. Tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane Anak Prabu Duryudana, Bapa Durna, Semar nyuwun pangkat napa badhe kula paringaken. Mula kowe mentengan karo Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe pengen dadi tumenggung mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora nglelek? Kowe sewane negara Ngastina mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrokke. Omahmu iki dimbrokke. Kaya ngene iki nek nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nek Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrokke. Terus monggo kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan panakawan. Sing pinggir dalan gedhe, kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep diyasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Lah kowe ora ngerti apa, selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok. Terus dadi anak Semar dadi kari dhewe ya.
ming rekoso saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kiri ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar, Gage, kowe njaluk apa? Njaluk Brana Picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ing sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diasake kereta kencana ing ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kitamu sedih lho. Mergo iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa, bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampan ning Ngastina saterusé ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk brondo Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lahir napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut? Sapa sing ora manut karo pengendika sampeyan? Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu Panembahan. Kabagyaning lahir batin menika mboten diukur saking kakeng Brana Picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan apa-apa sarwa kekurangan ning batin kula wis ngrasake kabagyaning kang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangi-mingi-mingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun mboten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lahir batin pun niku mawon. Harpa kula teng Ngastina kebekan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak mudhare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping telu durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis kula ora iso kegut Panembahan, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat Brana Picis matura. Mengko aku sing ngatur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar Ndara Panembahan Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik. Ngastina niku lemahe lemah sing becik, papan sing suci. Tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine candhala. Nuwun sewu, kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek. Kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi candhala. Mula kula gelem teko teng wundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungso-menungso sing tumindake angkara. Kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tok sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina. Kula gelem suwang teng negara Ngastina Panembahan. Durnaina panalingan Allah majaring ratri denenggak jangganira kabisanan.
rampung aneng prang broto yudho mustaka kabuncang mungging wana mustaka kabuncang mungging wana ing tong tong oh gondok blek kudu swaru gembol semoranti hawelo ketoke omonganmu ki sekelimah ketoke omonganmu ki ming sithik ning janjane nyocok ning ati Semar kowe ngandhakake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara Budi Candala ora sandal tak nganggo tembung kaya ngono dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana sentana Ngastina kuwi sing tok anggap wong watak angkara Budi Candala oh Semar Badrana ya Semar Badrana ya apa rumahsamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna kowe iki derajate men batur gedhi bal 17 kowe iki meng wong kere, kowe iki meng wong elek, kowe iki meng ponokawan. Lah kok kowe drangap-drangap ucapmu? Wani ngucap sak penake dhewe. Hm? Yen ngono cetha banget, ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna, Sengkuni lan sak piturute supaya luwih saka negara Ngastina. Yen Durna, Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik luwih saka negara Ngastina, kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina. Wah, lah kok kaya ngono kahananmu Semar? Yen mangan kaya mengono tegese kowe ngias karo Begawan Durna. Kowe ngilani karo Begawan Durna. Yen nganti aku ora kelakon mboyong marang kowe. Apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dinukanan dening anak Prabu Ngastina. Semar, saiki ngene. Ora sakekan gunung tanpa guna. Wase kowe gelem apa ora? Kula gelem ning syarate niku mau. Syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina. Mboten sah ngangge napa-napa. Ora sah dipethuk, ora sah didabiang, ora sah ditandu. Kula tak mlaku saking Karang Kadempel tekan negara Ngastina. Ning nggih niku wau. Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka, wong-wong sing tumindake Candala budine angkara. Niku mawon panjaluk kula. Nek ngono cetha, cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina. Yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mampan negara Ngastina. Manut sampeyan lingarani. Apa kelakon kowe tak rudo paribeksa? Penemban, sampeyan iku pendhita lho, aja sok ngrudo paribeksa karo sak sesamane urip. Mengke ndak ora prayoga. Rasane dadi kakek kuwi kok tampak kuna. Ora gelem sane negara Ngastina. Ora meng kowe sing tak katutke dosane. Ning Karang Kadempel tak bumi angus legane atiku. Bagong kowe are ngopo? Saka mburi kok sandalmu tak uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Akal kuwi aja dimungsuhi nganggo akal ning gunake akal. Nah kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra weh? Hah? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna. Ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepson. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, Ngastina Karang Kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak ora sudi. Aku ki bapakmu, wis sampe sak karepmu aku ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut tak kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono. Nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalah mutok. Ning iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel.
pendeta yang ini kuduna disingkir ke. Apa? Kok ki domonge kok aku ki arek ngandani karo kowe ora sasa ngandani kowe ki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungen dhewe, tak tanggung dhewe rasa dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban, loh iki Bagong. Heeh, arek apa? Loh, ora basa karo aku, ora basa ki mengkari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik kowe tak basani, nek kelakuanmu erek ora sudi aku basani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, nek mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Oh, ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku. Iki, sirah iku ada iki. Kurang ajar lah. Iki bapakku padake. Bapakku iki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simbok ora patek tresno. Loh, sebabnya apa? Are tak ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Lah kok nganti gelem karo Semar? Yen ngono karepe wangi karo bapakmu mesti tahe wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ah nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudha paripeksa cukup. Rasah mlebar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae, ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki. Ki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik dek kapan? Ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobah-obah katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awakmu. Oh, kancak blek kuduk suwaru kembol sumaranti, hawala, hawala. Derajate Durna kok diuten diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter katedayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, ngono nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngopo ae cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mbadak kowe nyela-nyela. Meneng ta iku wis dadi iki kok bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi pamane wong Bantayuda? Ha, iki. Blabar waja kentem kawat. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Oh, metu njapa? Kene margane patimu. Piye? Metu njapa? Kene margane patimu. Ayo arep ngopo ayo. Kok tak totok sirahmu ora. Lah metu njapa ya jelas mati. Nek metu jero kuwi jelas urip. Kumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Bagong Durna wani metu njapa ayo. Kowe apa sapa sing tekan wadah metu jowo lan tututi Begawan Durna. Tantang-tantangan Durna wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong lah kok kowe nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe sing nang kene. Lah kula mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ya mbuh. Oh, caidan to kae senengane. Kae masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Hmm. Kowe iki lak luwe gagah saka aku to. Heeh. Lah ngopo kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantang kae aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun.
Bapak wis tak pikir kowe wani karo Durna bapakku. Wis, eh anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi ya kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampeyan. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis aku tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean bagusnya ra jamak-jamak. Uang semanten iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampean iku jane mbiyen dijlomprongke karo begawan Durna kon jegur segara. Jane sampean iku men dikrenah patine ning mergo sampean iku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampean entuk banyu suci Perwitasari. Oh, kok ngono kok Durna bapakku. Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampean niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora duduke banyu suci. Mateni sampean men sampean ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja pate sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngayal ora. Kulo ngerti le rembukan teng jero kotak. Sampean ra krungu sampean teng dhuwur dhewe kok. Kulo teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong kene omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah dunekke cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah di saruwe wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampean. Mergo kae bapakku. Weh lah, domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampean. Bapak sampean niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Ah, Pandu Dewayana. Pun teng swarga mriku aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene gecek dasmu modar. Gong, wis, Gong. Dadi masalah lho. Wong arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, caedan edan wae wis ngerti lagi ngerti iki Bagong Edan. Bagong Edan wis suwe. Ampun jajal gedhe, Gong. Engko. Seyane. Nganggre esuk kae gedhe dhewe aku. Koyong. Ampun Den, niki anak kula. Tur nek kula gagas nggih Durna niku ya kleru. Sampeyan ampun belani wong kleru. Ha, kandhani mir. Sak enake dhewe ora. Apa-apa akor diklerokke. Nek mboyong Semar, mboyong ora apa-apa. Ning nek sampeyan minangka dadi putra bumi Karang Kajempel, lahir teng Karang Kajempel, nek ana wong ngrasani Karang Kajempel tak bumi angus, sapa sing ora merkitik? Niki bumi wutah getih kowe arep dienggo macem-macem. Werkudara, opo? Tak pikir-pikir bener Bagong. Yen kowe mbelani Durna tegese kowe kleru, arep kuwi gurumu. Ning Durna pancen luput gene ngucapake. Ngene bakal gawe bumi angus Karang Kajempel. Sopo sing ora merkitik yen to dilairake ning Karang Kajempel, urip ning Karang Kajempel, seger ngombe banyu Karang Kajempel, warek mangan wulu wetu Karang Kajempel. Kok bumi kelahirane di arep di bumi angus karo wong liya kuwi tegese wong sing ora merkitik atine, ora lara atine, tegese ora tresno karo bumi kelahirane. Wah, ngrungokke kowe. Oh, apa-apa kok Durna bapakku arep tak belani. Mbok Dara Janaka kowe ora ngendika apa-apa kok, padahal Dara Janaka diparingi pusaka karo Durna pirang-pirang. Nggih to, Den? Iya. Sampeyan diparingi ali-ali ampal nggih to? Iya. Ora nesu kok kono mung entuk banyu suci Perwitasari kowe. Sapa wani Durna tak ida? Anjur arep gleleng.
Ambo ditak jajal. Aku ditak Semar Nesu ya, Pak ya. Embuk lho. Wis iki dhe ora ana sing komplot babar blas iki. Aku ki jenan tenan truk ya ora apa-apa ya. Kowe marahi kok rumangsane. Den, napa sing dikandhake anak kula niku bener. Rumangsa aku ora. Lah kae piye Begawan Durna wis metu ning jaba. Sapa sing arep nandingi? Rawe, rawe rantas marang-marang tak putunge, Pak. Wen, Bapak hati-hati. Pancen cah katok tenan. Ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis duwe niat mbelani karo bumi kelahirane kok ah ora nyawang mungsuhe sapa kok nekate ra jamak-jamak. Ya mung gumunku kuwi nala gareng karo Petruk sing luwih sentosa luwih tuwa kok ora duwe pikiran sing kaya ngono. Nyang ndak seneni. Petruk ki sing gedhe dhuwur ya ora duwe pikiran mbelani karang kadempel. Itu nun bojon joto si Durna nek ra lali. Wah caitan ora werku Dara kuwi kok padu kok musuh pono kawan demen kewirangan. Yayaji menawi ngaten samangke menapa sampun dipun aturaken Ki Ainaya Antaka sampun Dara Dasih tegesipun kados pundi Koko Prabu tegesipun menawi Pandhawa nggayuh kanugrahan sakmengke pacobanipun ugi sampun cumepak ketitik Begawan Durna ingkang sampun sowan wonten ing Karang Kadempel wigatosipun badhe mboyong dhateng Kyai Semar. Monggo menawi Kyai Semar sakmengke tedhak dhateng Negari Ngastina tanpa rungo menapa paduka supe dhateng watak wantuning Kurawa ingkang namung badhe damel geger kawontenan negari utawi kawontenanipun Kyai Semar Badranaya. Inggih Koko Prabu menawi ngaten ajeng paringipun Werku Dara. Nggih. Nadyan kowe ora tumandang ning tak jaluk yayi. Ewang-ewang ana apa ana kawan ya? Wah, opo aku kudu mungsuh Durna bapakku? Ora perkara kuwi. Ning anak-anakmu kabeh dawana supaya nrenggalangi balane Durna, mbuh Kurawa, mbuh sapa sing bakal tekan Karang Kadempel. Yo, ngestoke dawuh. Mangsa Borongo. Aku mengkari manut karo Kresna kakangku. Lah, rak ngono malah kepinak lho. Wis kowe ora usah tumandang, kowe lenggah. Wis tuwa. Nyawang anak-anakmu sing padha ngrewangi marang Karang Kadempel. Yo, Bala Dewa kuping kari manut. Sing nuwun gandeng sak mangke menika sampun kula anggap cekap rembagan mangke saged dipun sambet malih. Kula tak rembagan Catur Netra Sinuwun Prabu Darmakusuma, Sinuwun Kresna, Sinuwun Bala Dewa, Ndara Werku Dara-ndara Janaka kula suwun ampun negake Karang Kadempel nggih, Bun. Iya, Kakang Semar mengko aku bakal njogo Karang Kadempel. Yo, Semar aja kuwatir. Aku ingin bakal ngulatake marang Karang Kadempel. Yo Semar, aku ingin bakal njogo Karang Kadempel. Kakang Semar, aku ingin bakal gawe tentreming Karang Kadempel. Gandeng sampun paripurna, prilanana kula tak mlebet wonten ing griya. Kawula sak madukan badhe kula bibaraken sak mangke menawi rubeda ingkang tumanduk wonten ing Karang Kadempel menika sampun sirna. Tumunten badhe kula wiwiti ambangun Karang Kadempel minggahipun negari Ngamarta. Kakang Semar Badranaya mangsa borong. Kaya wis purna gati ning mananggilan. Ilang Semar Badranaya arsa tedhak manjing telenging bali wisma. Katingal saking Mandrawa candraning Kyai Semar kaya gumebyar busanane.